Serawung. Nggih. Nek panjenengan Serawung seniman seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. Nggih. Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. Serep Yo pas. seniman yo kiai. Sing penting aja Serawung iblis. Oke, leres. Apa kok enek wong jegok iki sapa kok? Piye to kowe iki maksudmu lho piye? Masuk kowe jak omongan niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora ya teko opong. Ora ketambung piye ditekoki. Nah, ora kita. Oh, nggih. Om Yudo, gimana Mbak Niken. kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Walafiat. Panjenengan nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Nggih, pangestune. Aku mesui ndak tahu ketemu sampean nih jadi ya aku kangen. Kangen wong Tapi lek ketemu ngene iki no, dhewe no kaya wis ayem ngono. Alah ibarat iki kaya Mas karo adik, aku karo sampean ki ibarat